Ngono ki lho. Tak rungok-rungokne lho. Iki ket jejer sore mau, ket limbukan. Aku ki ya pas lingguh ning kene iki kok ya krungu lho. Dalange muni apa wae aku ya ngerti. Ning aku ya gur meneng Tak ngempet ning kok suwe-suwe kaya nyunggi kompor. Kula mboten lho, Bu. Nyapa? Kula mboten marahi kula. Enggak marah-marahi gitu loh. Ya, ning asline ngene lho, El. Awakmu ya rada mancing-mancing sithik. Mancing apa lagi? Kayak mbok pancing-pancing ngono. Lah aku mau ora ngerti. Perjalanan saka Solo, saka Madiun numpak bis. Iya. Esu-esu iki wis video call lah. Iki saksine Birgita Ayu. Aku video call-nya tuh Birgita, bukan video call Pak Cahyo. Sing nakali Birgita. Kok iso? Iki malah video call karo Mbak Elisa to. Lah kok omong aku, Pak, iki lho Mbak Elisa pengen ngomong karo sampean. Iki lho cah iki lho. Alah. Iki lho. Kan Birgita omong ngono. Mboten apa mboten. Lah ngapa mau kok dudone aku? Kalau dudone Pak ini lho Pak, Mbak Elisa VC aku lho gitu aja Pak. Lah kok ora kok dudone Bu Kesi kok dudone aku sebabnya apa? Lah Bu Kesi pas tidur apa Pak? Digugah. Aku Digugah. Ora apa-apa. Gitu. Aku melek. Aku iki krungu dhewe lho nang aku sebelahmu aku merem-tok krungu. Ngene iki lho, ngeten iki dulur-dulur video call nang ngarepku. Sebelah iki aku ngene. Halo sayang. Wah. Selendang biru, selendang biru, hamong ngenai hati. Nora tekan batin setiamu. Yuk. Selendang biru. Sekali lagi. Tetap ana janjimu, selendang biru. Nah, Om. Selendang biru, selendang biru, hamong ngenai hati. Nora tekan batin setiamu. Ya. Selendang biru. Bro, Pak. Tetap ana janjimu,
Bagyo, Sumpah Pemuda ya, Truk. Nggih, kalian gelar seni budaya ing mapan wonten ing Taman Benyamin Sueb mriki. Kaya ngono kuwi. Alhamdulillah isih akeh para sutresna budaya ing tasik jenak pinarak punya dasare iki malam Minggu. Nggih, mekaten. Kadang-kadang pengrawit saking mangesti darmaning kabudayan rahayu ing dipun cekak Madangkara sampun siaga ing diri sawega ing gati wiwit siang mau anggenipun sowan wonten ing mriki ketambahan para waranggana nggih nadyanto bola-bali tanggapan ing tetep semangate mboten berkurang. Wiwit saking mriki menika genduk Umi Hafifah saking Ponorogo kalajengaken menika genduk Winong Nawangsih ingkang insyaallah mangke badhe lenggah wonten ing berKTP Jakarta. Nggih menika. Kalajengaken menika angka 3 nenggih Mbak Birgita Ayu. Setiani Haryanto. Sarjana seni magister seni. Aslinipun menika saking Kediri. Nadyanto sampun dados sarjana wiwit kuliah ngantos sepriki panrandine mboten wonten ceceking rasa gegayuhane batin kepingin sambung tresna kalian wong lanang mboten duwe pacar menika. Tasik single, tasik jomblo. Nggih. Mila saking menika anggere kula tari, ayo to Bir golek calon mboten kula sinau yen kula dereng saged mandiring pribadi dereng sukses urip kula mboten badhe gepok singgol karo wong lanang. Kula disinggol karo wong lanang, moh kula senenge malah nyenggol. Ayo. Ya. Kalajengaken waduh menika ibuke truk kecuk. Ibu Sukesi Rahayu, sarjana seni magister seni sing sonten wau nggih dereng nembang. Pancen kula himat tok cara energi ya. Mengko ngen goro-goro wae tak duetke karo Mbak Elisa. Wah, iki spesial iki. Sinden viral tempo dulu kalian sekarang. Duetke antarane sing kulino klasik karo sing wis modern kira-kira iso gathuk apa ora? Yes ya. Kesi iki piyayine lembah manah santai. Ayo. Sing lanang jaraki wong wedok-wedok dhewe tetep santai wae. Njaba guyang-guyu jero panas. Kalungan kulkas. Kalajengaken menika Mbak Tri Hastuti Retnawati made in saking Ngawi. Ya menika ugi anggenipun setya kalian Madangkara menika sangat luar biasa. Nadyanto kudu masuk angin kudune istirahat wonten ing griya, parandine tetep nggih budal niku. Merga yen masuk angin niku pas metu gending klasik tok. Mangke lek mudhun panggung wonten teng pondokan teng bis pun giras melih niku wae. Astu nggih. Pokoke anggere Mbak Tutik nglentruk keroki ca sinden-sindene cepak beling. Ayo. Kalajengaken Mbak Lia Sundari aslinipun saking Ngayogyakarta ning sampun hijrah wonten ing Laladan Sragen Gundang ngundaan kagarwa dalang semu hebat dalang sabet nenggih Ki Aji Tondo Utama. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban, wah aku trenyuh aku, Truk. Kok trenyuh? Bintang tamu liyane wis do kondur kabeh. Pikiran dadak. Bintang tamu liyane wis kondur kabeh. Parandene iki Mbak Elisa Urcarus Alaso isih setia kepada Madangkara, cinta kepada para penonton lho, kaya ngono kuwi lho. Ngono kuwi lek ora cinta berat karo dalange mokal kaya ngono kuwi. Cinta bab ya kakak adik ngono lho, cinta karo kakak adik ngono lho, kaya ngono kuwi. Kuwi ora kuwi aja GR sik, gong aja GR. Mbak Elisa wis paring dawuh nadyanto mangke bintang tamu sanesipun mundur bar limbukan Pak Dalang, mangke kula tetep nganti goro-goro. Kula eman-eman mumpung siji bisa ketemu kalian Madangkara nggih kangen-kangenan. Angka loro men fan pecinta wayang, pecinta Mbak Elisa niku katek mboten kecewa wonten ing mriki. Kaya ngono kuwi. Jane dalang sing ngelem karo Mbak Elisa sing iso dhuwur banget ya mong kuwi ya, Truk. Aku mergo lek ku ngelemi tulus aku iki. Lair tekan batin. Ora aku mergalagasi mboten. Ayo. Dasare ya piyayine ya kaya ngono pinter, rupane ayu, calone ya dokter. Ayo. Pinter, suarane apik, aku seneng. Ayo. Ngono ya diduetke ya Bu Kesi karo Mbak Elisa Urcarus Alaso. Ayo. Pelak coba pelak. Ya, upamane anu bae. Karyane Mbah Sukron Swanda sing ya viral ya apa kuwi Sambung Wanci Dalu. Ya Bu Kesi karo Mbak Elisa coba kaya apa ayo. Ya jemeneng Mbak, ayo jemeneng
Mbak Elisa karo Mbak Kesi, ayo. Anu Bu Kesi, ayo. Manuk manyar susuwe dawa. Apakah itu? Entuk sing anyar kok lali mbok tuwa. Ngono ki lho. Tak rungok-rungokne lho. Iki ket jejer sore mau, ket limbukan. Aku ki ya pas lingguh ning kene iki kok ya krungu lho. Dalange muni apa wae aku ya ngerti. Ning aku ya gur meneng e. Hitung-hitung ya bojone dalang kuwi kudu jembar atine dawa ususe. Tak ngempet ning kok suwe-suwe kaya nyunggi kompor. Kula mboten lho, Bu. Nyapa? Kula mboten marahi kula. Aku enggak marah-marahi gitu loh. Ya, ning Iya. asline ngene lho, El. Awakmu ya rada mancing-mancing sithik. Pancing apa Kayak lagi? iki lho mbok pancing-pancing ngono. Lah aku mau ora ngerti. Apa? Perjalanan saka Solo, Ya. saka Madiun numpak bis. Iya. Esu-esu iki wis video call lah. Iki saksine Birgita Ayu. Aku video call-nya tuh Birgita, bukan video call Pak Cahyo. Sing nakali Birgita. Kok iso? Iki malah video call karo Mbak Elisa to. Lah kok omong aku, Pak, iki lho Mbak Elisa pengen ngomong karo sampean. Iki lho cah iki lho. Alah. Iki lho. Oh, Bir. Kan Heeh, Birgita omong ngono kok. Mboten apa mboten. Lah ngapa mau kok duduk-dudone aku? Kalau dudune Pak ini lho Pak Mbak Elisa VC aku lho gitu aja Pak. Lah kok ora kok dudune Bu Kesi kok dudune aku sebabnya apa? Lah Bu Kesi pas tidur oh Pak. Digugah. Aku Digugah. Ora apa-apa. Gitu. Aku melek. di sebelahnya kok. Ah. Aku ngerti, ndek mau ning perjalanan iki sampean wis ngetik Birgita. WhatsApp Birgita, kowe tok-toke kowe anu video kalau ambek Elisa, aku tak omong. Aku iki krungu dhewe lho nang sebelahmu, aku merem tok-tok krungu. Ngene iki lho, ngeten iki dulur-dulur video call nang ngarepku. Sebelah iki aku ngene. Halo sayang. Wah. Ayo. Bungmu, piye? Coba saiki aku tak golek wong lanang ning kene sing ganteng nek ora ya coba mong mriki Pak. Mas. Golek sing Aku ora- blangkon nang kliwir ayo. Ngono. Ganti manas-manasi dalane aku. Dan niku muahene itu kangge sinten tau tadi itu. Hah? Tadi emang mak cepuk gitu, tapi nggak tahu kayaknya buat jenengan bukan kula. Enggak, kan sama kamu toh, El. Oh di HP tadi. Sama Ora Tadi itu salah, buat kuwi siapa? salah kabeh asline Tapi salah Pak, kabeh. asline, Pak. Aku mau ning HP muah kuwi untuk keadilan dan asas pemerataan. Sing tak omah ya Bu Kesi ya awakmu, dadi loro ngono. Wow. nakal. Wes bene El, Nggih, ora Bu. apa-apa. Dhewe iki lek ndalang ngene iki ya. Ya. Bojoku ki yen ndalang ngene iki wis tak liarke deh. Oh, iya. Arek ngomong apa-apa iki gak tak gagas, gak Berarti tak lebokne milik ati. umum? Iya, milik umum silakan. Sik. Piye? Ayo. Milik. Milik umum. Alah kowe wani gur salaman tok ngono kok. Lah, Salaman kenapa, iki biasa. Iya. Awakmu ra mung awakmu tok wau. Ya Allah, kula sore wau niki teko lokasi Taman Binyamin Suweb niki ya ampun. Mana, Bu? Suep. Tapi sadurunge nembang aku tak matur sik Apa? karo para panitia untuk segenap panitia penyelenggara pagelaran wayang kulit keluarga besar Taman Binyamin Suweb mriki. Saya berterima kasih sekali Bapak Ibu, mas-mas, mbak-mbak yang menjadi panitia luar biasa. Sejak berhari-hari yang lalu ya, Bu. Betul, ini dipersiapkan sudah 1 bulan yang lalu. Mbak-mbak itu sangat bertanggung jawab bikin grup untuk mengkoordinasi saya dan teman-teman. Kami datang di sini mendapatkan tempat transit yang begitu nyaman. Makanan tidak pernah terlambat. Wah, konco-konco lek mangan jan, Turah-turah double-double. lah. Ana Terima soto, kasih ya, mie Mbak. ayam, bakso. Jangan kapok, besok nanggap lagi. Waduh. Oke. Enggak mengecewakan pokoknya. Ya, oke El, sekarang kita menghibur untuk warga masyarakat sini ya. Ya, siap. Niki wau napa lagunipun? Sambung wanci dalu. Sambung wanci dalu nggih. Coba diwiwiti saka ibu sepuh dhisik ya Bu Kesi. Ya. Iya toh. Ayo. Ambo. Iya. Niki. Iya Pak Dalang. Peh sampean ning kene ketemu Elisa wae karo mbok sepuh sia-sia. Awas titenono sesuk-esuk lek tekan ngomah sampean ora tak paringi. Mbok, angkat neh, Mbok. Maaf ya, Mbok. Ya, di mesra-mesrake mong Elisa. Yus gak apa-apa aku terima. Aku terima. Jadi memang menjadi istrinya Dalang itu harus jembar hati, dawa ususe. Jadi enggak masalah wis. Ikhlas aku. Terima kasih. Bagaimanapun tuh cuman pikiran dan perkataan kok, Bu. Wong yo nyatane kan nggak iso nyandeng, sing iso dilus-lus ya mung debok.
Ya Iya. kan? Jadi ya santai aja. Iya bener. Ora apa-apa, ngelus-ngelus debok iki malah entuk dhuwit. Ngelus-ngelus sinden malah kelangan dhuwit. Nah. Ayo. Lagene pinter. Pinter aku. Alah, yuk nembang. Ya pakai bawa mboten. Dibawani ora Pak? Oh, spesial ya komplit. Komplit, Spesial kok ya. Nggih. Coba. Oke sih, ya Bu. Sayang, ayo sayang. Gombal amoh. Senengane Pak Untung ini ngene lho, ayo. Pokoknya kalau Bu Kesi itu marahan sama Pak Cahyo terus ada Elisa. Wah, saya seneng sekali. Pasti nanti saya sawer 5 juta. Urung ya, urung ko hari ini. Mangga Bu. Matur nuwun Bapak Ibu ingkang sampun keplok kula. Aja seneng sik wae iki dipadakne dorok seneng. Loh, sampeyan kok kaya ngono to? Tenan lho, pehene Elisa iki aku ketok kencana dadi katon wingko saiki. Ora, Lek nang tetep omah aku enggak. ketok kencana no mbok Tetap sampeyan dadi sumber kencana, ayo ngono ya. Malah bis. Wes kuwi. Sopo kuwi ngomong ngono mau? Menu. Sun ingkang anggar Sak garis melih Bu Kesi. Nderek ningali Mas Dalang mugi-mugi sukses dayanipun saking kula Ki Suryanto Karanggedhe wae nggih. Menika Pak Sur menika ingkang rama teng mriki jenak pinarak. Tuwemen yo temuwa iki malah ayo nggih. Tadi ada titipan juga Pak Cahyo dari Siapa, mana Mbak? ya? Nur Bali Jawi. Hah? Katanya DM jenengan atau WA jenengan. Minta nanti ngimpi, langgam ngimpi pengen Oh. pengen bawa sendiri dipalarke. Oh, ini ya Cek. ketemu ya Mbak. Siap. Terima kasih sudah diingatkan Mbak Elisa ya. Makasih. Yang jenengan Mbak. Iya. Brandene maksa sukar jebol nimas durung uga Apa tuh Pak Taslim? Kok yang ngene-ngene iki lho ora ana rambute kok yang ngene-ngene. Wah, ngece kuwi ora nggih. uga ngranggati Sik, piye Gong yen kowe mbiji suarane Bu Kesi karo Mbak Elisa piye? Iki mempunyai karakter sendiri-sendiri. Cara sound system no Bu Kesi iki basse, terus Mbak Elisa iki triple. Mangka swara gen apik ben iso stereo. Carane ya kudu duwe loro-lorone ngono. Basse ya duwe, terus triple ya kudu duwe ngono kuwi. jujure piye? Jujure piye? Blakakno kuwi lek ngomong kok kaya sanggit ngono lho. Anek basse, enek apa triple, enek genset ora jalan Bu Kesi. Ayo. Iki sing tak dapuk genset sapa iki dadine ngene iki ayo. Lah iya. Suara nganggo stereo karo bass. Berarti sampean Triple. butuhe Triple. Stereo karo triple. Berarti triple aku Basen jenengan. Base aku. Kula treble carane sik Treble. dhuwur. Heeh. Jenengan sik. Ra penak kuwi ya omongane kuwi Bu Kesi kuwi. Oh, alah
no akal sampean. Suara itu suara atas, suara bawah itu loh, Bu, maksudnya. Takon jujur wae. Pripun? Asline gore arep pengen ngepek awakmu rabi loro karo awakmu lho, El. Ya jangan toh, Bu. Kok ya Ning cuma jujur aku ora wae. payu-payu. Jujur Cahayu, upama lho, iki mung sak upama lho. Upama napa? Iki mung sak upama lho Cahayu. Apa? Aku ki dadi mbok tuwek ngono ki ya ora apa-apa. Oh. Mergone ngene lho, Nduk. Pripun? Aku ki lek nang omah ya, kowe ngerti to? Anakku ki papat. Kawan ya. Jek cilik-cilik. Gek Pak Cahyaku tadi kuwi lek njaluk laden-ladenan ki angel. Kudu sekali jadi. Upama ngene ya, Bu, aku butuh dimasakke sego pecel. Aku yo ndang berabat ngono sego pecel, gawe sego Aku pecel. kleru barang kok. Ah njaluk bekasi njaluk tahe, malah kei susu kok malan. Osek Ya ta. akeh lemake lho kuwi. Ha iya. Osek. Terus tugas kula sing pripun? Lah, Kula ken napa? so. Aku terus biasanya toh dheweke toh anggere bar aku kon masake sego pecel. Bar kuwi ras ronto kekeselen tanggapan. Bu, aku kesel Ibu. Njaluk pijet. Rumah saku pekerjaan rumah tanggaku ki gak enek enteke, El. Pijetan apa, Bu? Iya, tak pijeti sampe turu. Bar kuwi lek wis sare no tangi. Bu, aku siapno teh, Bu. Siapno teh meneh, Bu. Siapno apa-apa. Wis pokoke sembarang-barang. Aku anu, Bu. Siapno apa jenenge pakaian dalang, wis kabeh. Tak rasa-rasane ya kesel ya El dadi bojone dalang iki. Mulane aku ijen, aku wis gak ngayahi. Mergo aku ki ngrumangsani dadi raga tuwa. Ponorogo. Dados mengke bagi tugas ngaten. Bagi tugas. Upami sinten sik masak, sinten sik mijeti Aku ngaten. tak cukup masak wae. Awakmu sing apa jenenge Mijeti. istilahé? Mijeti ya gak apa-apa. Wah, kowe ki ya milih. Elisa yo jarak kae ora senengane. Iya, no. Ayo Elisa yo. Ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Oke sih, nano. Nano. Nona. Iki permen kuwi ngawut ya ora. Ning aku mau gemes kok karo sampean. Ngopo? Pas nalika sampean adegan Gatot Kocok Gandrung kiprahan kuwi mau lho. Wah aku ndelok lekmu kiprah ning kelir iki rasane kaya atiku kaya kedudut ngono lho, Pak. Jan kaya ketarik-tarik mbok gendang sesuk-esuk ki aku ketemu bojoku ki tak pijeti ngono. Saking apike lekmu kiprah iku lho. Lah kowe iki anggere mijeti yo ngenggon ae. Iso wae. Ya ngerti gene seneng aku. Iya. Ning tenan lho, Pak. Apa? Seneng aku ndelok lekmu kiprah kuwi mau. Aku lek sampean nyinden ya seneng padha ku dhewe. Oh. Iki aku rada nyes iki, Es. Adidian. Ayo, Bu. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti Bareng berdua nono. Ayo. gambarmu uga Mbak Lisa, tarik, Mbak. Yuk. Sing gedhe pangamarana kemas bepujan Sa
Saya berharap semoga seni tradisi wayang kulit ini tetap akan dicintai oleh masyarakat Jawa khususnya dan umumnya adalah bangsa Indonesia. Amin. Supaya tetap lestari jaya selamanya. Amin. Matur nuwun. Amin semua, Bu. Wah, iki cerdas kabeh sah loro iki. Ayo. Mendah boyo yang kusida urip lan andika Kedua rangkitne slow ya. jor lair putri Sulestia terus bisa nyuara Langsung berdua yo. sing gedhe pangapuraku kan wis kepujaku jejer teko atiku sambutmu mengwani dalu rubeda daremu kalawan Kang Mas Kang Bras istri saking murid sarine hampir rantine kan ana ing kadaluwe nyemeng akibate aku dayane remu ing atiku iki yen pacar Mendah boyo urip lan ngandika Terima kasih Mbak Elisa karo Bu Kesi. Marem to duwe bojo loro. Mboten. Tetep jenengan sing kula tresnani lahir dalam kubur. Pret. Matur suwun Bapak Ibu, mugi-mugi panjenengan betah sampai tancep kayon. Amin nggih. Ugi ngaturaken panuwun dumateng Yayasan Putra Pandhawa. Mas Iwan, Mas Muhammad Irawan dan krunya. Iki gamelan wayang Agem Iswargi Pak Kondang Sutrisno, wayang terbaik di Indonesia ya iki. Ah iya Truk. Nggih, matur nuwun. Nah, iki ana layange tujune dilekke karo Mbak Lisa. Pak Cahyo nyuwun langgam ngimpi yang bawa kula piyambak. Wae nggih. Saking sinten iki wau? Wah. Mboten pati jelas sinten iki yang nyerat monggo minggah mawon mriki. Ya. Ugi menika saking Pak Adi Suhadi Notok. Nah, nggih.
nggih iki langganan iki nggih. Ngersakake pepiling. Oh nggih, mangke kula aturaken nggih. Sembah nuwun nggih. Monggo mriki. Wah, kaose Caksi Lover. Wah, nggih. Matur suwun Bu Kesi. Minggah mriki, Pak. Mboten Kaosnya napa-napa. udah nyampe tuh. Nggih. Minggah mawon. Ah, mriki mboten napa-napa. Nggih. Kirimannya udah nyampe Bu, makasih. Nur Bali. Dari Mbak Sinten asmanipun? Nur Bali. Subali. Nur. Oh, Nur Bali. Nur Cahaya. Oh Cahaya nggih, Nur Bali. Pak Nur Bali, nggih, nggih. Matur nuwun kepareng mundhut kaos dagangane Bu Kesi niku, nggih. Nggih, Caksi Lover. Monggo Bapak Ibu ingkang wonten antero mriki, mangke menawi ngersakaken kaos saged menghubungi admin. Yen mirsani Dalang Cahya Kuntadi ngagem kaos niku, mangke lek foto gratis, lek liyane mbayar 50. Ayo. Pak Cahyo, Nggih. NKRI harga mati. Siap. Nggih. Hanya Pak Cahyo Kuntadi yang ada di dalam hati. Waduh. Wah iki elok iki. NKRI harga mati. Nggih. Pak Cahyo Kuntadi hanya cintanya kepada Ibu Kesi. Wah. Biar Bu Kesi nggak dicemburuin terus sama. Nggih. Wah, iki yang bilani Bu Kesi. Nyuwun tintinganipun palaran Pangkur ngimpi, nggih. Monggo Pak Nur Bali, nggih. ngambara ing awang langur bebasan tanpa narabasing gobeko mendung ni pengiteri jagat lembara ngunggahi kono tumpul ngumbar gagasan satemah ginawa matur suwun. Nggih, sami-sami. Niki kirang setunggal ya. Diajeng mboten derek. Langgame mangke monggo. Nggih. Mbak Birgita nggih. Langgamipun. Mbak Birgita nggih, Pak. Nggih, yo biar ayo coba kaya apa. Nggih. Nah, nggih. Kula mboten derek langgame. Kula mangko mawon. Nggih, nggih. Terima kasih Pak Nur Bali matur nuwun. Yo, jumeneng, Nduk, Bir. Ayo coba kaya apa. Yuk. Sripet lembehane merak kesimpen
Terima kasih, matur nuwun genduk bir kita. Ditutup gong pepeling. Heeh, ngaturake sing apa religi salah siji. Iya. Kula nyuwun sing nembang genduk Umi Mbak Trihastuti karo genduk Winong bersama Mbak Elisa Orcarus. Wah iya. Langsung papat coba kaya apa. Monggo tanpa bawa lajeng kemawon pepeling karya Abdi Solo Ki Anom Surata. Dados. Juwanto Purwotarto nggih Mbak Nuwun Pak Kades Jambangan Maron Ngawi Pak Murdoko Joko Marsito
Terima kasih semuanya, Mbak Elisa matur nuwun. Nggih. Sami Pak. Ugi dumateng sedaya para panitia kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Mesti kemawon kathah kirang lan lepatipun anggen kula ngaturaken pakeliran mila kula nyuwun going samudra pangaksami. Ugi dumateng sedaya para lenggah para sutresna budaya manggiya hayu lan rahayu tansah pinaringan berkah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kabare sakwise palakrama Raden Gatotkaca disengkake dadi ratu ya, Trik. Ayo nonton bareng yen ngono. Mangga. Sase